Samseng. Eh, kok Samseng? Trias Musik khusus untuk Samseng Never Die. Hey. Nur Reddy Samseng. Gendung Samseng, yo. Sabar sih gala-galane kula aturke. Mas Aji, sing buri jenenge Mas Adi lho. Ganteng iki tapi om. Podoh, ngono kuwi lho. Kakak adik iki. Ning iki enom, iki rada tuwa ngono. Ya ta? Ya. Bos? Pindah. Pindah. Ya. Bos angkringan. Bos angkringan. Wis komplit. Kaji Bimo. Sik, tak matur sisan wae. Sayang Devi Bos Triana, Devi Bos Triana, Bos Devi Triana. Lagumu kok gala-gala duet karo Mas karo Mbak anu ya, karo Mas Breng ya. Oke. Okay. Mlacurke, Nduk. Ora duet mek bojone om. Ajan, oh ya kok ben duet karo bojone wae ngono. Oh. Ajan jane. Terus kene.
Sopo? Bilabong. Bilabong merk oh, itu loh. Bilabong. Kayak lo ada Mas Dur kayak lo karo Randy harus menaik duit gue. Iya, iya Andre. Ilham, Andre ganteng ham. Aduh, begini. Iya, iya. Oh, oh. Iki aku ya wingi teko nih wani tawang makmu. Aning gue sih ngurasuk tante nih suwe yo. Aku udah ngairi karo konconi Ilham. Iya. Nur ya, oke okay, Nur. Bacot kam. Janjane piye mau janjane piye? Janjane. Amin.